Serandal. Oh, blangkon. Serandal kok kaya ngene apike, ndak piyayi wis kagungan. Blangkon. Blangkone kaya ngene bayi ambune. Oh, serandal. Oh, blangkon. Oh, telek. Lah iya telek kena diteki sandal lho. Serandal kok kaya ngene apike. Enake tak kapake serandal. Dipangan. Oh, Warsino. Lang. Orang jalan kok kayak gendeng lagi. Pripun. Karpe pripun kali sandal pripun. Serandal kok alus kaya ngene kok pelan endah piyayi sing kagungan iki, Pak. Ora mesti. Wong kok gandrung sandal. Anang toko kae nek perlu usane ngene sandal. Wis iki pripun karepe? Angalangut jroning rasa. Wis malah ra karo-karuan iki. Yen kelingan esmuduk manis wetengmu pangketamu tansah katon ning netra. Suarane apik ya. Gundul gawe laras ini ra urus dure. Ayane gamelane petik ta. Saklisi sewengitan sisa turu Ngiron dalem itu nak nafsu nang menteng ya. Nandang loro asmoro lir kumbang kang nyidam sari. Piye? Ndara Demang. Pripun putranipun kados ngaten menika? Lho, Ras, monggo. Ras, lek kaya ngaten niku wau. Ras napa? Eleng ya, Ras. Jen. Kowe iki ngopo? Menika Rama wonten serandal kok sae sanget. Lah wong sendal wae mbok ya sesuk tuku. Boten Rama, nadyan to menika serandal namung serandal ingkang boten wonten tandingipun. Alah sandal ora ana. Napa lho, Pak? Ah, saking kayane. Gojelan. Kuwi bener Bagio. Lah bocah iki kok ganggu gawe Raden Prastyo. Hei, adalah. Kowe aja sembrono. Reno pangendamu. Wani kaya Sing tak wedeni apamu? apa kowe wani karo aku iki deleng. Sing tak wedeni apamu? Maju kowe ya. Oh, leno pangendamu sabetake sing dibantul sumpil kuandamu. Dalane sapa? Selain. Prasetyo, Pak, Prasetyo. Gengge aku ning kanan kamane belang sleng. Mas. Raden Mas Prastyo. Iki kene kakon kok. Matur kemawon Rama iki Ya, pun semuanya. ngajengaken kados juga